Kung. Salam ya. Mas nang ndi? Ning dhuwur. Napa nang dhuwur? Mari ngertos. Saiki gak les ta? Nggih. Ya wis, Mas kok kon les sampe dhuwur. Nggih. Mas, sama dikengkin ayah, les. Oh, gede. Alhamdulillah, semari lah, Sik. Ya, sembuh. Apa lagi? Loh, ikan beranak, Dek. Dek, apa mah, Dek, sinyal, Dek? Dek. Dek. Dek, ada lampu. Lampunya rusak, Bu. Dek. Dek. Nang melbu, Dek. Dek.